Monggo kula njenengan sedaya bahas tentang fadilah qiraatus suratil Ikhlas. Fadilahipun maos surat Al-Ikhlas. Sampun apal sedaya nggih surat Al-Ikhlas? Surat Al-Ikhlas niku napa? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Kul dawa sapa sira Muhammad, huwa utawi sya'an iku Allahu utawi Allah iku ahadun zat kang siji. Katakan Muhammad bahwa Tuhan itu satu. Surat niki diarani surat Al-Ikhlas kenging napa? Wa inna masumiyat suratal Ikhlas li'annaha tukhallisu qari'aha min syada'idid dunya wal akhirah. Surat Qul huwallahu ahad ini dinamakan surat Al-Ikhlas keranten surat Qul huwallahu ahad niki menjadikan kula jenengan selamat dari syada'idid dunya, selamat sangka kangelan-kangelane urip ning alam donya, wal akhirah lan selamat sangka kangelan-kangelan ing dalem akhirat. Di samping nyelametaken saking kangelan donya lan akhirat, was sakaratil maut, ugi nyelametaken kula jenengan sedaya saking angele sakratul maut. Jadi tinten ingkang mulazamah gampil anggenipun maos Qul huwallahu ahad, insyaallah nalikane sakratul maut dipun gampilaken dening Allah. Allahumma amin. Di samping menyebabaken gampangnya sakratul maut wa dhulumatil qabri wa ahwalil qiyamah, surat Qul huwallahu ahad dinamakan surat Al-Ikhlas. Ikhlas niku artinya nyelametaken sangka kangelan urip ning alam donya, pekewe donya, nyelametaken saking pekewe akhirat, nyelametaken saking sakratul maut, nyelametaken saking petenge kubur, lan nyelametaken saking pekewuh dina kiamat. Mugi-mugi kula jenengan kalih Gusti Allah dipun paringi kekuatan, dipun paringi kemudahan saged mulazamah, saged zikiran surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad. Terus pripun ceritane kok surat Al-Ikhlas niki temurun? Ada dua riwayat ingkang kula waos teng mriki. Sing pertama inggih punika kana sababun nuzuli hadhihi surah kama qala Ubay bin Ka'ab wa Jabir bin Abdullah wa Abul Aliyah wa Ikrimah radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh banyak sahabat, diceritakan oleh banyak sahabat, annahu ijtama'a kuffaru Makkah. Tiang-tiang kafir Mekah niku sami kumpul. Kumpul kepingin napa? Di antaranya inggih punika wa hum Amir ibnu Tufail wa Zaid bin Qais wa ghairuhuma. Mereka itu di antaranya inggih punika tiang-tiang kafir Mekah niku Amir bin Tufail, Zaid bin Qais lan lintulipun. Wa qalu ya Muhammad, sif lana rabbuka min ayyi syai'in huwa. Muhammad, sampean kok ngajak-ngajak kita niku nyembah Gusti Allah, nyembah pangeranmu. Terae pangeranmu iku bakale sapa apa? Min ayyi syai'in huwa. Pangeranmu iku bakale saka apa? Ahwa min dhahabin am min fiddatin am min hadidin am min nahasin. Muhammad, nek pangeran-pangeran kita niku wong-wong kafir Mekah niku jelas. Nek wong sugih pangerane saka emas. Terus nek wong sak ngisore sugih saka perak. Terus rapatin duit pangerane wesi. Terus nek sak ngisore wesi tembaga, ijekane ora duit saka lempung. Jadi gawe pangeran saka tepung, kemudian digoreng, bar digoreng, dipangan. Mulane kadang-kadang kaget kok pangeran dipangan. Orang-orang kafir Mekah bertanya kepada Kanjeng Nabi, Tuhanmu itu terbuat dari apa Muhammad? Akhirnya Kanjeng Nabi mendel, fa inna alihata min hadhil asya. Tuhan-tuhan kita itu terbentuk dari ini.
ada emas, perak, tembaga, besi dan lain-lain. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam min tilqa'i nafsihi huwa la yushbihu syai'an. Kanjeng Nabi menjawab dengan pendapat Rasulullah sendiri, Tuhanku tidak menyerupai apapun. Tuhanku tidak menyerupai apapun. Akhirnya fa anzalallahu ta'ala hadhihi surah. Akhirnya malaikat Jibril mudun nggawa surat niki. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad bahwa Gusti Allah itu yang esa. Gusti Allah pangeran kula jenengan niku satu atau napa esa. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Monggo tabaruk sareng-sareng sampai Allahus samad mangke diterangke setunggal-setunggal. Qul huwallahu ahad. Monggo. Qul Allahus samad. Qul huwallahu ahad ampun ngertos artinya. Allahus samad. Napa artinya Allahus samad? Allah itu tempat tergantung. Cara pendapatan Ibnu Abbas sing diarani as-samad niku napa? As-samad niku kullul khalaiqi muhtajuna ilaih. Sing diarani as-samad itu semua makhluk niku butuh terhadapnya. Niku jenenge as-samad. Kula jenengan dadi menungso butuh tengene Allah. Allah as-samad. Kewan-kewan, tumbuh-tumbuhan, semua bakteri makhluk hidup yang ada di dunia ini, yang ada di semesta ini, semua ciptaan Allah butuh tengene Allah. Niku jenenge napa? As-samad. Jenengan ingkang gadah utang butuhe napa? Jenengan ingkang gadah utang butuhe napa? Kok duit Allah kok duit. Ya duit ya butuh tapi aja iku nomor loro dhisik. Nyaur ya. Nggih. Lah ya. As-samad, Allah tempat tergantung. Kula jenengan nek gadah masalah aja fokus masalahe. Tapi fokus yang menyelesaikan masalah. Sinten yang menyelesaikan masalah? Allah. Niku jenenge As-samad. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Allah tempat tergantung segala sesuatu. Dipun ceritakan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu. Pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku matur dawuh dhateng Sayyidah Aisyah. Annahu qala li Aisyah la tanami hatta ta'mali arba'ata asya. Hei Aisyah, Aisyah niki garwanipun Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi? La tanami hatta ta'mali arba'ata asya. Hei Aisyah, sampean iku aja turu saurunge nglakoni patang perkara. Aja turu saurunge nglakoni patang perkara. Napa Kanjeng Nabi? Hatta tahtami al-Qur'ana. Aisyah, jangan sekali-kali engkau tidur sebelum engkau mengkhatamkan Al-Qur'an. Wa hatta taj'alil anbiya'a laka syufa'a yaumal qiyamah. Jangan engkau tidur sampai para nabi dan para rasul memberikan syafaat kepadamu besok di hari kiamat. Wa hatta taj'ali al-muslimina radina anki. Kamu jangan tidur wahai Aisyah sebelum orang-orang muslimin muslimat seluruh dunia ini radina anki, ridho kepadamu. Wa hatta taf'ali hajjatan wa umratan. Kamu jangan sekali-kali tidur sebelum engkau melakukan ibadah haji dan umroh. Bapak Ibu, Sayyidah Aisyah didhawuhi Kanjeng Nabi ngeten niki rada kebingungan. Piye carane sewengi iso ngatamne Quran? Piye carane sewengi iso haji umroh? Piye carane sewengi iso nglakoni ngrindakno wong sak alam donya? Saapi-apike wong mesti ana wong sing gak seneng. Piye carane iso ngrindakno wong sak alam donya? Aja sampai turu suwengi niku sampai disyafaati para nabi lan rasul. 4 hal dilakukan dalam satu waktu. Sayyidah Aisyah dereng sempat tanglet Rasulullah sampun salat. Fadakhala alaihi salatu wassalam fabaqiyat alal firasyi hatta atammas shalah. Rasulullah ngendikan ngoten niku, Sayyidah Aisyah Pak
pas gampangane cara teng mriki niku bubuk. Nek ngarani bahasane nek bubuk rak tilem. Ora turu tapi mlumah ngoten niku asmane napa? Wis pokoke ngono paham nggih? Wis terlentang. Sayyidah Aisyah ketika niku sedang tidur-tiduran di atas firos, di atas kasur. Didhawuhi ngoten niku karo Kanjeng Nabi langsung salat. Sayyidah Aisyah tasik teng mriku. Hatta atammahas salat. Sampai Rasulullah menyelesaikan salatnya. Falamma atammaha qalat ya Rasulullah fidaka abi wa ummi amartani bi arba'ati asya la aqdiru fi hadhihi sa'ah an af'alaha. Sampai Rasulullah menyelesaikan salatnya. Bapak Ibu bareng Rasulullah niku menyelesaikan salatnya, Sayyidah Aisyah tangklet, ya Rasulullah, bapak dan ibuku yang aku jadikan sumpah atas engkau ya Rasulullah. Panjenengan merintahaken kula nglampahi patang perkara, sekawan perkara sing kula mboten mampu untuk melakukannya dalam satu waktu. Rasulullah ditangkleti ngoten niku fatabassama Rasulullah tersenyum. Wa qala idza qara'ti qul huwallahu ahad faka'annaki khatamti al-Qur'ana. Aisyah, Rasulullah tersenyum ditangkleti Sayyidah Aisyah ngoten niku, piyambake matur, Aisyah, nek sampeyan saurunge turu maca surat Qul huwallahu ahad, monggo sampeyan iku diganjar karo Gusti Allah padha karo ganjarane khatam Al-Qur'an. Itu sebelum tidur kula jenengan maos napa? Qul huwallahu, tapi sampai rampung aja Qul huwallahu ahad tok. Maksudnya ya qul huwallahu ahad, terus Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku padha karo khatam Quran nek kula jenengan maose sakderenge tilem. Empun nate nglampahi ngoten niki Bu? Alhamdulillah. Sing nomor kalih, wa idza shallaiti alayya wa 'alal anbiya'i min qabli faqad sirna laki syufa'a yaumal qiyamah. Aisyah, sebelum engkau tidur kemudian engkau bersolawat atasku dan bersolawat atas nabi sebelumku, maka sungguh para nabi dan rasul besok hari kiamat akan memberikan syafaat dan pertolongannya kepadamu. Dados kula jenengan sakderenge tilem maos qul huwallahu ahad padha karo khatam Quran. Bakda niku terus maca selawat dhateng Kanjeng Nabi lan para nabi sakderengipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Benjing dinten kiamat para nabi, para rasul niku rawuh nulungi kula jenengan nalikane pekewe dina kiamat. Allahumma amin. Aja amin tok ya dilakoni. Nek arep turu aja lali maca qul huwallahu ahad, aja lali maca sholawat. Terus wa idzastaghfarti lil mu'minina wal mu'minat fakulluhum raduna anki. Aisyah, ketika engkau mendoakan beristighfar untuk mukminin mukminat, maka mereka akan meridhoimu besok di hari kiamat. Jadi sakderenge tilem Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bah wong kono ana sing gelo karo jenengan, bah ning kono ana wong ora seneng karo jenengan, tapi jenengan ikhlas mendoakan mereka dengan hati, mendoakan seluruh orang mukminin mukminat, maka besok di hari kiamat orang-orang akan meridhoi kita. Allahumma amin. Soalnya ngeten Bapak Ibu, kula jenengan niku nek golek ridhone wong, ridhon nasi ghayatun la tudrak. Sampai nek golek ngelegakno atine wong akeh ora ngarah iso, mboten ngarah saged. Misale sak RT ana 70 omah,
sing seneng karo sampean mungkin iso swidak songo, ana sing siji gedhe karo sampean. Ana tangga 50 sampai 40 omah, tapi ya tetep eneng siji loro sing ora seneng. Pun wong sing ora seneng ora usah diurusi. Tugas kula panjenengan sedaya berbuat baik kepada mereka. Jadi eleke wong ning awake iku aja diopeni, tapi awake kudu iso ngapiki wong terus. Ngoten niku maksude nek eneng wong apik ya diapiki, nek eneng wong elek dieleki piye ya diapiki. Kok dielek. Ana wong apik diapiki ben tambah-tambah apike, ana wong elek diapiki ben ora nemen-nemen. Monggo kula jenengan dadi wong sing apik. Piye carane dadi wong apik? Ya tetep ngapiki wong sing kelakuane elek. Marahi ngeten Bapak Ibu, elek niku watek. Wong elek, mbok eleki tambah nemen eleke sampean ketularan elek. Nek wong elek sampean apiki minimal sampean ora ketularan elek. Lah niku sing dimaksud kula jenengan sakderenge tilem donga Allahumma ighfir li wa li walidayya walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Maka orang-orang yang membenci kita besok di hari kiamat kalih Gusti Allah didamel ridho sedaya kalih kita. Terus sing terakhir kula jenengan aja turu saurunge oleh ganjarane ibadah haji lan umrah. Kepingin angsal ganjarane haji lan umrah. Pripun carane? Diulang kalih Kanjeng Nabi, diulangaken dhateng Sayyidah Aisyah. Wa idza qulti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad hajjati wa tamarti. Hei Aisyah, nek sampeyan saurunge turu zikir subhanallah, moga sareng-sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebelum tidur kula jenengan zikir niku, maka kula jenengan diganjar kalih Allah saged nglampahi ibadah haji lan umrah. Allahumma 4 hal niki terus Kanjeng Nabi. Siji, saurunge turu aja lali maca qul huwallahu ahad. Nomor kalih saurunge turu aja lali maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Sing nomor 3 aja lali ndongakno padha-padha wong mukmin mukminat muslimin muslimat Allahumma ighfir li wa li walidayya walil muslimina wal muslimat ila akhir. Nomor 4 aja lali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun ceritaken saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Saking Imam Baihaqi nggih nyritakaken akhraja al Baihaqi an Abi Umamah al Bahili annahu qala atani Jibrilu alaihi salam an Nabiyya alaihi salatu wassalam huwa bitabuk fi sab'ina alfam minal malaikah. Bapak Ibu enten cerita Kanjeng Nabi niku nalikane teng perang Tabuk niku matahari niku redup seperti hari ini. Seakan-akan matahari tidak muncul. Kanjeng Nabi gawok. Niki ana apa kok kejadian sampai kaya ngene iki? Mali ara asy-syamsam mughayyiratan. Apa yang terjadi? Aku melihat matahari ini berubah, artinya tidak muncul-muncul redup. Fanazala Jibril alaihissalam faqala Nabi ya Jibril, apa yang terjadi? Malaikat Jibril jawab, likathrati ajnihatil malaikah, likathrati ajnihatil malaikah. Ya Rasulullah, matahari hari ini redup. Seakan-akan matahari segan untuk muncul, karena sungguh matahari itu telah dipenuhi oleh sayap-sayap para malaikat. Ono apa kok para malaikat sampai padha mudhun niki? Padahal sebelumnya niki mboten nate ngeten niki. Malaikat Jibril jawab,
li anna Muawiyah mata bil Madinah al yaum. Kanjeng Nabi hari ini enten tiyang soleh yang bernama Muawiyah. Niki mboten Muawiyah bin Abi Sufyan mboten, niki Muawiyah sahabat Nabi yang lain. Sak niki kapundhut Kanjeng Nabi sehingga Allah mengirimkan 70.000 malaikat untuk ikut mensolatkannya. Saking mulyane Muawiyah niki. Ana apa? Muawiyah iku apa sing dilakoni kok sampai ngoten? Li anna Muawiyah mata bil Madinah al yaum fa ba'atsallahu 70 alfa malakin yusalluna alaih. Ya Rasulullah, sungguh Muawiyah hari ini kapundhut teng Madinah. Dados Kanjeng Nabi teng Tabuk, Muawiyah teng Madinah kapundhut. Terus Allah mengutus 70.000 malaikat untuk mensolatinya. Apa derajate Muawiyah kok sampai kaya ngono? Kanjeng Nabi tanglet kila lima dzalika. Malaikat Jibril, kenapa Muawiyah begitu dimuliakan sampai 70.000 malaikat mensolatinya? Malaikat Jibril jawab, qala likathrati qiraatihi qul huwallahu ahad billaili wan nahar. Karena Muawiyah itu senang sekali membaca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Di malam hari dia membaca qul huwallahu ahad. Di siang hari membaca qul huwallahu ahad. Niki kula bahas enjing niki keranten niki dinten Jumat. Ing dalem ulan sing mulya, amalane gampang, sedaya pun apal qul huwallahu ahad. Tahlilan nggih damel qul huwallahu ahad. Rotib hadat nggih ndamel qul huwallahu ahad. Imam masjid, imam mushola, ba'da subuh, ba'da maghrib nggih qul huwallahu ahad. Ketinggalan ningali ngeten niki, ketoke wong Islam niku angel mlebu nerakane angel. Kok jek mlebu neraka iku sumben rada kebacut ketoke. Qul huwallahu ahad. Muawiyah disolati 70.000 malaikat karena piyambake selalu zikir qul huwallahu ahad di siang dan harinya. Kemudian fi masyihi wa qiyamihi wa qu'udihi, piyambake nalikane arep mapan turu nggih qul huwallahu ahad. Nalikane mlaku-mlaku qul huwallahu ahad. Nalikane teng perjalanan qul huwallahu ahad. Nah ibu-ibu mboten teng perjalanan nggih nalikane masak qul huwallahu ahad. Iris-iris lombok qul huwallahu ahad. Nguleg brambang qul huwallahu ahad. Maka ketika panjenengan kapundhut dimulyakno Allah, disolati 70.000 malaikat. Allahumma amin. Ing dalem lakune, ing dalem ngadeke, ing dalem lungguhe, wadhahiban ing dalem lungane, wajaian ing dalem tekane, wa ala kulli halin. Dan di setiap ada kesempatan Muawiyah niki selalu berzikir qul huwallahu ahad. Sampai malaikat Jibril niki nawani Rasulullah, nek para malaikat padha mulyakno Muawiyah kaya ngono malaikat Jibril, umpama aku pengen mulyakno nderek nyolati sediluk-sediluk saged napa mboten? Saged ya Rasulullah, saged. Terus jere wong biyen ana ilmu lempit bumi. Kanjeng Nabi ditawani kali malaikat Jibril, nek jenengan kersa monggo. Maka bumi ini akan dijadikan menjadi sangat dekat sekali. Sing asale perjalanan antara Tabuk dengan Madinah niki diperlukan beberapa bulan, diperlukan beberapa waktu. Panjenengan nek kepengin nyolati monggo, akan kita buat. Terus malaikat Jibril akan dibuat oleh Allah bumi niki menjadi sempit dan jenengan cepet saged ngriko. Akhirnya para sahabat yang ada di Madinah niki kaget rawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dari perang Tabuk kok tiba-tiba rawuh menghadiri jenazahnya Muawiyah. Saking mulyane keutamaane qul huwallahu ahad. Lane kula jenengan nek kepingin mulya kaya mulyane Muawiyah niki kula jenengan saged istiqomah mulazamah, saged nderekaken qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Terus riwayat yang kedua, tuh sebab turune kul huwallahu ahad niki sing pertama dik wau wong-wong kafir Mekah niku sami tanglet pangeranmu iku saka apa Muhammad. Riwayat yang kedua niki dipun critakaken lamma kharaja muhajiran ilal Madinah ijtama akufaru Makkah ala babi darin nadwa. Ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam nikah akan bergegas keluar dari Mekah untuk menuju Madinah. Niki wong-wong kafir niki sami kempal teng Darun Nadwah. Darun Nadwah ini cara sakniki ini mbali desa, mbali pertemuan. Tapi pertemuannya wong-wong kafir. Ngrembug nopo? Ngrembug wahia fisik kati Abi Jahlin alaihi laknah. Mereka berkumpul yang di situ dipimpin oleh Abu Jahal, neng kirisa Abu Jahal alaihi laknah. Wa qalu man yarudda Muhammadan ilaina aw ra'sahu yu'tihi mi'atan naqatin hamra asauda al-hadaqah. Teng riku teng bale pertemuan iku tiang-tiang kafir sami sepakat sapa sing iso mbalekno Muhammad ning Mekah utawa ora iso mbalekno Muhammad tapi cukup kepala Muhammad mawon, sirahe Muhammad mawon, diijoli 100 unta sing rupane abang ireng sing melenge ireng. Dadi unta terbaik cara kene ngono, wedhus sing matane ireng, awake putih, sikile ireng. Niku wedhus sing paling apik rupane. Siapa yang bisa membunuh Muhammad diopahi 100 unta. Wa mi'ata jariyatin rumiyatin, dan akan diberi 100 jariyah budak sing bangsa Rum, sing bangsa Eropa, bangsa Rum. Wa mi'ata farosin arabiyatin, dan akan dikasih 100 kuda Arab. Jadi opahe kathah. Sapa sing iso mejahi Kanjeng Nabi Muhammad utawa ora balekno tapi ngethok sirahe Kanjeng Nabi Muhammad, mongko dikai hadiah 100 unta sing apik, 100 budak wanita, 100 kuda Arab. Akhirnya tiang-tiang sami sasembara. Faqama rajulun yuqalu lahu Suraqah ibnu Malik. Kemudian berdirilah seorang Suraqah bin Malik. Bapak Ibu, nek cara teng tareh-tareh Suraqah niki punya kekuatan, gampangane ahli bela diri wong sitok iso direbut wong 10. Wong 10 musuh Suraqah setunggal niku sing sedasa kalah. Akhirnya Suraqah niki dengan bangganya berdiri dan mengatakan, ana arudduhu ilaikum. Suraqah mengatakan, ana arudduhu ilaikum, aku saja yang akan mengembalikan Muhammad kepada kalian. Aku sing ngasih balekno Muhammad ning gone sampeyan. Akhirnya mereka fadhamminu lahu hadhil amwal. Wong-wong kafir sing dengar-dengar wah niku wis ngene bae. Saiki Suraqah wis siap balekno Muhammad. Suraqah wis siap mejahi Muhammad. Terus sekarang kita donasi urunan. Piye carane iso nglumpukno 100 unta, 100 jariyah, 100 kuda. Akhirnya mereka berbondong-bondong nglumpukno duwite. Bareng nglumpukno duwite fa kharaja khalfahu wa adrakan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akhirnya Suraqah niki Bapak Ibu nggawa kendaraane balap sehingga nyusul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng ketemu Kanjeng Nabi, fasalla saifahu liyaqtulahu. Akhirnya Suraqah niki menghunus pedangnya. Untuk apa? Untuk segera membunuh Rasulullah. Buwareng ngoten fanazala Jibril alaihi salam. Suraqah niki pun napa menghunuskan pedangnya, jabut pedangnya, malaikat Jibril mudun. Matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, innallaha sakharal arda li amrika. Kanjeng Nabi, neng gurine sampean niku ana Suraqah sing arep mejahi panjenengan. Niki pedang sudah dihunus. Hari ini bumi diserahno sampean Kanjeng Nabi, diserahkan panjenengan nurut kalih perintah panjenengan. Akhirnya faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ardu khudhihi. Rasulullah memerintahkan kepada bumi, wahai bumi, ambillah Suraqah, cekelen Suraqah,
Akhirnya fatasaffala farasahu fil ardi ila rukbati. Maka tiba-tiba kudanya Surakoh ini terjatuh karena sikile jarane Surakoh niki ambles ning bumi sampai teko dengkule. Faqala ya Rasulullah la af'alu al-aman. Akhirnya Surakoh niki geblak, jarane niki mboten saged ngadeg. Surakoh niki ndep-ndep dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah al-aman. Mboten Kanjeng Nabi kula mboten nglampahi malih. Al-aman, mboten kula mboten nglampahi malih ya Rasulullah. Akhirnya fada'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa anjahullah bi du'aihi alaihi salatu wassalam. Akhirnya dengan doanya Rasulullah niki sikil jarane niki saged obah malih. Saged diangkat malih, jarane gregas malih, Surakoh gregas malih. Gusti Allah nyelametno Surakoh dengan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasaro saatan. Surakoh akhirnya saged nglampah, jarane saged nglampah. Niki etok-etok nglembo Kanjeng Nabi. Aku saiki wis bebas. Iki kesempatanku mateni Muhammad supaya oleh 100 unta, 100 jaran, 100 jariah. Akhirnya Surakoh niki mboten kapok, mendhet. Napa? Pedange malih, summa salla saifahu wa arada qatlahu. Surakoh niki maju bawander pengin mateni Kanjeng Nabi, nubruk Kanjeng Nabi ngangge pedange. Fatafassala farasahu fil ardi hatta akhadatul ardu ila surratihi. Akhirnya jarane Surakoh niki ambles mboten namung sikile sampai sak wetenge. Surakoh terpelanting mboten saged napa-napa. Akhirnya faqala al-aman ya Rasulullah la af'alu ba'daha syai'an. Rasul kula nyuwun sepuro al-aman, kula nyuwun aman, kula nyuwun aman. Bapak Ibu umpama sampean sing dadi Kanjeng Nabi roh arep dipejahi, terus wonge ngletak ning ngarepe sampean, wonge bapak nggih, Pak. Langsung dipejahi. Niku jenengan. Kanjeng Nabi mboten ningali Surakoh nyuwun ngapura al-aman, minta keamanan ya Rasulullah, minta keamanan ya Rasulullah. Didongakne kalih Kanjeng Nabi, jarane saged gregah-gregah malih. Fada'a Rasulullah fa anjahullahu taala. Allah menyelamatkan Surakoh. Fanazala an farasihi. Akhirnya Kanjeng Nabi niki temurun saka jarane. Sinten Surakoh niki mudhun saka jarane madhep dhateng Rasulullah. Wa qala ya Rasulullah, akhbirni an ilahika haitsu kanat lahu qudratan azimatan mithla hadhihi. Surakoh tanglet Kanjeng Nabi niki Surakoh pun DP ibaratnya Kanjeng Nabi niki ngadeg, Surakoh niki pun teng andhape. Ya Rasulullah, mbok kula niki dipen paringi pirsa. Tolong beritahu aku ya Rasulullah, Tuhan yang menyelamatkan kamu itu dari apa ya Rasulullah? Pangeran ingkang nyelametake panjenengan niku bakale saka apa ya Rasulullah? Kok saged gadah kekuasaan iso nyepit jaran sikil, iso sampai wetenge, niku pangeran saka apa? Aminal dzahab, aminal fiddah. Pangerane panjenengan niku saka emas apa saka perak? Akhirnya panakasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasahu sakitan. Akhirnya Rasulullah niki ndingkluk, wajahnya ndingkluk, sirai Kanjeng Nabi ndingkluk. Malaikat Jibril akhirnya turun wa qala ya Muhammad qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inilah sebab turunnya surat Al-Ikhlas, surat ingkang saged nglametaken kula panjenengan sedaya saking pekiwuh kiamat, sakratul maut, sadaidid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surat Al-Ikhlas ma'al muawwidhatain wa yanfatu ala yadayhi wa yamsahu bihima ala jasadi indan naum. Nek surat Al-Ikhlas niku saged nyelametaken pekiwuh akhirat, pekiwuh donya. Sakratul maut, pekiwuh kiamat. Nek surat muawwidhatain niku qul a'udzu birabbil falaq, kalih qul a'udzu birabbin nas. Niku sebab turunnya ayat itu, surat itu nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disihir oleh orang Yahudi.
Bareng disihir, dua malaikat turun memberitahu Rasulullah, ya Rasulullah, bahwa di sumur itu ada seorang sihir, tukang sihirnya Yahudi menancapkan sesuatu di sumur itu. Ambillah dan bacalah qul a'udzu birabbil falaq. Terus karo qul a'udzu birabbin nas. Jadi mulane surat Muawwidzatain ini diarani Muawwidzatain. Falak Nas niku diarani Muawwidzatain soalnya surat penjagaan dari segala macam sihir tenun sak piturute. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, Nas, terus piyambake niku yang futu ala yadaihi. Bakdo maos niku terus nyebul teng kedua tangannya. Kemudian wayamsaku bihima ala jasati indan naum. Nalikane Kanjeng Nabi arep tilem, ajenge tilem, Kanjeng Nabi niku maca kulhu falak nas disebulno epek-epeke, kemudian diratakan seluruh tubuhnya. Niku tasik sehat. Wa idza kana waja'an ya'muru bidzalika. Ketika Rasulullah sakit, Rasulullah meminta tolong kepada kerabatnya untuk membacakannya. Jadi kula jenengan menawi sakit njaluk tulung. Bojone anake cung, aku wacakno qul huwallahu ahad, falak nas, terus sebulno tanganmu, usap-usapno awakku. Dan ini dilakukan oleh Rasulullah. Niki cara sakniki diarani napa niki? Nyuwuk. Jumat ngaji subuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ba'dul ulama, sebagian ulama berkata, wa man wadhaba ala qiraatiha nala kullu khairin wa amina min kulli syarrin fid dunya wal akhirah. Sebagian ulama berpendapat barang siapa istiqomah muwadhabah nyelalokke maca qul huwallahu ahad, falak, nas, monggo tiyang punika akan selamat memperoleh semua kebaikan dan selamat dari seluruh keburukan di dunia dan akhirat. Allahumma amin. Makanya ulama-ulama kula jenengan niku masyaallah saking ngopenine umat ngerti-ngerti kula jenengan tahlilan nggih pun kulhu falak nas. Ngerti-ngerti bakda subuh, bakda apa maghrib pun kulhu falak nas. Ngerti-ngerti kula jenengan nek enten napa mawon mesti kulhu falak nas. Ternyata fadilahnya luar biasa. Kados ngoten niku fadilahipun kul huwallahu ahad kalih nas falak lan sak piturute. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan dipun ceritakan Bapak Ibu, lama usriya bi ilas samai ra'aitu al-arsya ala 360 alfa ruknin. Rasulullah menceritakan ketika aku di Isra Mi'rajkan, aku melihat ars yang di situ ada 360.000 soko. Soko niku napa? Cagak. Dadi cagake ars ana 360.000 cagak. Mboten sah dibayangke. Satu rukun ke rukun yang lain minar rukni ila rukni masiratun salatumi'ati alfi sanatin. Setiap tiang satu dengan tiang yang lain itu membutuhkan perjalanan 300.000 tahun. 300.000 tahun niku cagak niki kali cagak niki ars. Setiap di bawahnya rukun itu ada 12.000 oro-oro. Setiap oro-oro antarane etan karo kulon niku jarake itu 80.000 malaikat yang membaca qul huwallahu ahad. Bapak Ibu, Rasulullah ketika Mi'raj niku diperlihatkan ars. Sing ars niku enten 360.000 cagak. Antara cagak siji karo liyane niku butuh perjalanan sekian ratus ribu tahun. Antara etan karo kulon itu dipenuhi oleh malaikat yang seluruh malaikat itu membaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pun qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, Allah itu satu esa. Allahus samad, Gusti Allah niku nggone gegantungan kabeh makhluk. Semua membutuhkan Allah.
lam yalid walam yulad. Gusti Allah niku mboten nglahirke dan tidak dilahirkan. Tidak ada apapun sebelum dan sesudahnya Allah. Makanya enten satu hadis dari Rasulullah, nalikane kula jenengan sedaya ngalami kesulitan urip ing dalem donya, kula jenengan sedaya saged zikir tauhid la ilaha illallah qabla kulli ahadin. La ilaha illallah ba'da kulli ahadin. Tidak ada Tuhan selain Allah sebelum sesuatu dan tidak ada Tuhan selain Allah setelah sesuatu. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Dan bagi Allah tidak ada sesuatu pun yang bisa menyerupai Allah. Jadi Gusti Allah niku mboten kaya apa-apa, ora ana barang siji sing serupa kali Gusti Allah. Niki nek cara tauhid mukhalafatul lil hawadisi. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dawuh, "Man qara'a suratal ikhlasi fi maradihi alladzi yamutu fihi lam yantanna fi qabrihi." Sinten tiyang ingkang gerah. Terus gerah niku nyebabaken kapundhute piyambake. Terus piyambake membaca kul huwallahu ahad. Aku ki lara. Ketoke laraku iki nyebabno aku mati. Wes gebut mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Siapa yang membaca surat Al-Ikhlas di dalam sakitnya yang menyebabkan kematiannya, maka baginya tidak akan pernah busuk di dalam kuburnya. Jasadnya utuh, ora basin. Wa amina min daifil qabri, wa amina min daikil qabri, dan dia akan selamat dari rupeke kubur. Kubur sing ketoke namung 1,5 meter. Niku bagi tiyang ingkang mulazamah kul huwallahu ahad, gampang niku benjing kubur kula jenengan sedaya dijembarne kalih Allah. Allahumma amin. Wa hamalatul malaikah wa hamalatul malaikatu bi ajnihatihim hatta yajuzu bihi minas sirati ilal jannah. Dan besok orang yang sebelum meninggalnya membaca surat Al-Ikhlas kul huwallahu ahad, itu besok melewati sirat dibawa oleh malaikat, sehingga dia tidak merasakan melewati sirat itu sampai menuju ke surga. Allahumma amin. Keterangan-keterangan ini diambil dari Tadhkiratul Qurtubi, diambil dari Tadhkirahnya Imam Qurtubi. Keranten ampun ngantos kula jenengan sedaya niku merasa jauh dari rahmatnya Allah. Ternyata Gusti Allah nek ngridhoi kula jenengan, wis tok apal kul huwallahu ahad, dimulazamahno, ditetepno, insyaallah kula jenengan sedaya dislametno sangka sakratul maut. Allahumma digampangno husnul khotimah. Allahumma amin. Selamat di alam kuburnya dan besok dari kiamat dimasukkan ke dalam surganya. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'ala dini kullih walau karihal musyrikun. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa ashabihi wat tabi'in. Amma ba'du. Dumateng sedaya para alim ulama ingkang tansah kula taklimaken, Bapak Ibu sedaya jamaah wisata rohani. Injing punika monggo kula njenengan sedaya bahas tentang fadilah qiraatus suratil Ikhlas. Fadilahipun maos surat Al-Ikhlas. Sampun apal sedaya nggih surat Al-Ikhlas. Surat Al-Ikhlas niku napa? Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qul huwallahu ahad. Kul dawuh sapa sira Muhammad,
Huwa utawi sya'an iku Allahu utawi Allah iku ahadun zat kang siji. Katakan Muhammad bahwa Tuhan itu satu. Surat niki diarani surat Al-Ikhlas kenging napa? Wa inna masumiyat suratal Ikhlas li'annaha tukhallisu qari'aha min syada'idid dunya wal akhirah. Surat Qul huwallahu ahad ini dinamakan surat Al-Ikhlas keranten surat Qul huwallahu ahad niki menjadikan kula jenengan selamat dari syada'idid dunya, selamat sangka kangelan-kangelane urip ning alam donya, wal akhirah lan selamat sangka kangelan-kangelan ing dalem akhirat. Di samping nyelametaken saking kangelan donya lan akhirat, was sakaratil maut, ugi nyelametaken kula jenengan sedaya saking angele sakratul maut. Jadi dinten ingkang mulazamah gampil anggenipun maos Qul huwallahu ahad, insyaallah nalikane sakratul maut dipun gampilaken dening Allah. Allahumma amin. Di samping menyebabaken gampangnya sakratul maut wa dhulumatil qabri wa ahwalil qiyamah, surat Qul huwallahu ahad dinamakan surat Al-Ikhlas. Ikhlas niku artinya nyelametaken sangka kangelan urip ning alam donya, pekewe donya, nyelametaken saking pekewe akhirat, nyelametaken saking sakratul maut, nyelametaken saking petenge kubur, lan nyelametaken saking pekewuh dina kiamat. Mugi-mugi kula jenengan kalih Gusti Allah dipun paringi kekuatan, dipun paringi kemudahan saged mulazamah, saged zikiran surat Al-Ikhlas Qul huwallahu ahad. Terus pripun ceritane kok surat Al-Ikhlas niki temurun? Ada dua riwayat ingkang kula waos teng mriki. Sing pertama inggih punika kana sababun nuzuli hadhihi surah kama qala Ubay bin Ka'ab wa Jabir bin Abdullah wa Abul Aliyah wa Ikrimah radhiyallahu anhum ajma'in. Jadi hadis ini diriwayatkan oleh banyak sahabat, diceritakan oleh banyak sahabat, annahu ijtama'a kuffaru Makkah. Tiang-tiang kafir Mekah niku sami kumpul. Kumpul kepingin napa? Di antaranya inggih punika wa hum Amir ibnu Tufail wa Zaid bin Qais wa ghairuhuma. Mereka itu di antaranya inggih punika tiang-tiang kafir Mekah niku Amir bin Tufail, Zaid bin Qais lan lintulipun. Wa qalu ya Muhammad, sif lana rabbuka min ayyi syai'in huwa. Muhammad, sampean kok ngajak-ngajak kita niku nyembah Gusti Allah, nyembah pangeranmu. Terae pangeranmu iku bakale sapa apa? Min ayyi syai'in huwa. Pangeranmu iku bakale saka apa? Ahwa min dhahabin am min fiddatin am min hadidin am min nahasin. Muhammad, nek pangeran-pangeran kita niku wong-wong kafir Mekah niku jelas. Nek wong sugih pangerane saka emas. Terus nek wong sak ngisore sugih saka perak. Terus rapatin duwe duit pangerane wesi. Terus nek sak ngisore wesi tembaga, ijekene ra duwe duit saka lempung. Jadi gawe pangeran saka tepung, kemudian digoreng, bar digoreng, dipangan. Mulane kadang-kadang kaget kok pangeran dipangan. Orang-orang kafir Mekah bertanya kepada Kanjeng Nabi, Tuhanmu itu terbuat dari apa Muhammad? Akhirnya Kanjeng Nabi mendel, fa inna alihata min hadhil asya. Tuhan-tuhan kita itu terbentuk dari ini. Ada emas, perak, tembaga, besi dan lain-lain. Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam min tilqa'i nafsihi huwa la yushbihu syai'an. Kanjeng Nabi menjawab dengan pendapat Rasulullah sendiri, Tuhanku tidak menyerupai apapun. Tuhanku tidak menyerupai apapun. Akhirnya fa anzalallahu ta'ala hadhihi surah. Akhirnya malaikat Jibril mudun nggawa surat niki. Qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad bahwa Gusti Allah itu yang esa.
Gusti Allah pangeran kula jenengan niku satu atau napa esa. Qul huwallahu ahad. Allahus somad. Monggo tabaruk sareng-sareng sampai Allahus somad mangke diterangke setunggal-setunggal. Qul huwallahu ahad. Monggo. Qul Allahus somad. Qul huwallahu ahad ampun ngertos artinya. Allahus somad. Napa artinya Allahus somad? Allah itu tempat tergantung. Cara pendapatan Ibnu Abbas sing diarani as-somad niku napa? As-somad niku kullul khalaiqi muhtajuna ilaih. Sing diarani as-somad itu semua makhluk niku butuh terhadapnya. Niku jenenge as-somad. Kula jenengan dadi menungso butuh tengene Allah. Allah as-somad. Kewan-kewan, tumbuh-tumbuhan, semua bakteri makhluk hidup yang ada di dunia ini, yang ada di semesta ini, semua ciptaan Allah butuh tengene Allah. Niku jenenge napa? As-somad. Jenengan ingkang gadah utang butuhe napa? Jenengan ingkang gadah utang butuhe napa? Kok duit Allah kok duit. Ya duit ya butuh tapi aja iku nomor loro dhisik. Nyaur ya. Nggih. Lah ya. As-somad, Allah tempat tergantung. Kula jenengan nek gadah masalah aja fokus masalahe. Tapi fokus yang menyelesaikan masalah. Sinten yang menyelesaikan masalah? Allah. Niku jenenge as-somad. Qul huwallahu ahad. Allahus somad. Allah tempat tergantung segala sesuatu. Dipun ceritakan saking Sayyidah Aisyah radhiyallahu anhu. Pilih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku matur dawuh dhateng Sayyidah Aisyah. Annahu qala li Aisyah la tanami hatta ta'mali arba'ata asya. Hei Aisyah, Aisyah niki garwanipun Kanjeng Nabi. Napa Kanjeng Nabi? La tanami hatta ta'mali arba'ata asya. Hei Aisyah sampean iku aja turu saurunge nglakoni patang perkara. Aja turu saurunge nglakoni patang perkara. Napa Kanjeng Nabi? Hatta tahtami al-Qur'ana. Aisyah, jangan sekali-kali engkau tidur sebelum engkau mengkhatamkan Al-Qur'an. Wa hatta taj'alil anbiya'a laka syufa'a yaumal qiyamah. Jangan engkau tidur sampai para nabi dan para rasul memberikan syafaat kepadamu besok di hari kiamat. Wa hatta taj'ali al-muslimina radina anki. Kamu jangan tidur wahai Aisyah sebelum orang-orang muslimin muslimat seluruh dunia ini radina anki, ridho kepadamu. Wa hatta taf'ali hajjatan wa umrotan. Kamu jangan sekali-kali tidur sebelum engkau melakukan ibadah haji dan umroh. Bapak Ibu, Sayyidah Aisyah didhawuhi Kanjeng Nabi ngeten niki rada kebingungan. Piye carane sewengi iso ngatamne Quran? Piye carane sewengi iso haji umroh? Piye carane sewengi iso nglakoni ngridakno wong sak alam donya? Saapi-apike wong mesti ana wong sing gak seneng. Piye carane iso ngridakno wong sak alam donya? Aja sampai turu suwengi niku sampai disyafaati para nabi lan rasul. 4 hal dilakukan dalam satu waktu. Sayyidah Aisyah dereng sempat tanglet Rasulullah sampun salat. Fadakhala alaihi salatu wassalam fabaqiyat alal firasyi hatta atammas shalah. Rasulullah ngendikan ngoten niku, Sayyidah Aisyah pas gampangane cara teng mriki niku bubuk. Nek ngarani bahasane nek bubuk rak tilem. Ora turu tapi mlumah ngoten niku asmane napa? Wis pokoke ngono paham nggih? Wis terlentang. Sayyidah Aisyah ketika niku sedang tidur-tiduran di atas firas, di asar kasur. Didhawuhi ngoten niku karo Kanjeng Nabi langsung salat. Sayyidah Aisyah tasik teng mriku hatta atammahas salat. Sampai Rasulullah menyelesaikan salatnya. Falamma atammaha qalat ya Rasulullah fidaka abi wa ummi
amartani bi arba'ati asya' la aqdiru fi hadhihi sa'ah an af'alaha. Sampai Rasulullah menyelesaikan sholatnya. Bapak Ibu bareng Rasulullah niku menyelesaikan sholatnya, Sayyidah Aisyah tangklet, ya Rasulullah, bapak dan ibuku yang aku jadikan sumpah atas engkau ya Rasulullah. Panjenengan merintahaken kula nglampahi patang perkara, sekawan perkara sing kula mboten mampu untuk melakukannya dalam satu waktu. Rasulullah ditangkleti ngoten niku, fatabassama Rasulullah tersenyum. Wa qala idza qara'ti qul huwallahu ahad faka'annaki khatamti al-Qur'ana. Aisyah, Rasulullah tersenyum ditangkleti Sayyidah Aisyah ngoten niku, piyambake matur, Aisyah, nek sampeyan saurunge turu maca surat qul huwallahu ahad, monggo sampeyan iku diganjar karo Gusti Allah padha karo ganjarane khatam Al-Qur'an. Itu sebelum tidur kula jenengan maos napa? Qul huwallahu, tapi sampai rampung aja qul huwallahu ahad tok. Maksudnya ya qul huwallahu ahad terus Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Niku padha karo khatam Quran nek kula jenengan maose sakderenge tilem. Empun nate nglampahi ngoten niki Bu? Alhamdulillah. Sing nomor kalih, wa idza shallaitu alai wa idza shallaiti alayya wa 'alal anbiya'i min qabli faqad sirna laki syufa'a yaumal qiyamah. Aisyah, sebelum engkau tidur kemudian engkau bersolawat atasku dan bersolawat atas nabi sebelumku, maka sungguh para nabi dan rasul besok hari kiamat akan memberikan syafaat dan pertolongannya kepadamu. Dados kula jenengan sakderenge tilem maos qul huwallahu ahad padha karo khatam Quran. Bakda niku terus maca sholawat dhateng Kanjeng Nabi lan para nabi sakderengipun. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidum Majid. Benjing dinten kiamat para nabi para rasul niku rawuh nulungi kula jenengan nalikane pekiwe dina kiamat. Allahumma amin. Aja amin tok ya dilakoni. Nek arep turu aja lali maca qul huwallahu ahad, aja lali maca sholawat. Terus wa idzastaghfarti lil mu'minina wal mu'minat fakulluhum raduna anki. Aisyah, ketika engkau mendoakan beristighfar untuk mukminin mukminat, maka mereka akan meridhoimu besok di hari kiamat. Jadi sakderenge tilem Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Bah wong kono ana sing gelo karo jenengan, bah ning kono ana wong ora seneng karo jenengan, tapi jenengan ikhlas mendoakan mereka dengan hati, mendoakan seluruh orang mukminin mukminat, maka besok di hari kiamat orang-orang akan meridhoi kita. Allahumma amin. Soalnya ngeten Bapak Ibu, kula jenengan niku nek golek ridhone wong, ridhon nasi ghayatun la tudrak. Sampai nek golek ngelegakno atine wong akeh, ora ngarah iso, mboten ngarah saged. Misale sak RT ana 70 omah, sing seneng karo sampean mungkin iso 29, ana sing siji gething karo sampean. Ana tangga 50 sampai 40 omah, tapi ya tetep eneng siji loro sing ora seneng. Pun wong sing ora seneng ora usah diurusi. Tugas kula panjenengan sedaya berbuat baik kepada mereka. Jadi eleke wong ning awake iku aja diopeni, tapi awake kudu iso ngapiki wong terus. Ngoten niku maksude nek eneng wong apik ya diapiki, nek eneng wong elek dieleki piye ya diapiki. Kok dielek. Ana wong apik diapiki ben tambah-tambah apike, ana wong elek diapiki ben ora nemen-nemen.
Monggo kula jenengan dadi wong sing apik. Piye carane dadi wong apik? Ya tetep ngapiki wong sing kelakuane elek. Marahe ngeten Bapak Ibu, elek niku watek. Wong elek, mbok eleki tambah nemen eleke sampean ketularan elek. Nek wong elek sampean apiki minimal sampean ora ketularan elek. Lah niku sing dimaksud kula jenengan sakderenge tilem donga Allahumma ighfir li wa li walidayya walil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Maka orang-orang yang membenci kita besok di hari kiamat kalih Gusti Allah didamel ridho sedaya kalih kita. Terus sing terakhir kula jenengan aja turu saurunge oleh ganjarane ibadah haji lan umrah. Kepingin angsal ganjarane haji lan umrah. Pripun carane? Diulang kalih Kanjeng Nabi, diulangaken dhateng Sayyidah Aisyah. Wa idza qulti subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar faqad hajjati wa tamarti. Hei Aisyah, nek sampean saurunge turu zikir subhanallah, moga sareng-sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Sebelum tidur kula jenengan zikir niku, maka kula jenengan diganjar kalih Allah saged nglampahi ibadah haji lan umrah. Allahumma 4 hal niki terus Kanjeng Nabi. Siji, saurunge turu aja lali maca qul huwallahu ahad. Nomor kalih saurunge turu aja lali maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama shallaita ala sayyidina Ibrahim sampai fil alamina innaka Hamidum Majid. Sing nomor 3, aja lali ndongakno padha-padha wong mukmin mukminat, muslimin muslimat. Allahumma ighfir li wa li walidayya walil muslimina wal muslimat ila akhir. Nomor 4, aja lali subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Dipun ceritaken saking Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ani bin Abbas radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala. Saking Imam Baihaqi nggih nyritakaken akhraja al Baihaqi an Abi Umamah al Bahili annahu qala atani Jibrilu alaihi salam an Nabiyya alaihi salatu wassalam huwa bitabuk fi sab'ina alfam minal malaikah. Bapak Ibu enten cerita Kanjeng Nabi niku nalikane teng perang Tabuk niku matahari niku redup seperti hari ini. Seakan-akan matahari tidak muncul. Kanjeng Nabi gawok. Niki ana apa kok kejadian sampai kaya ngene iki? Mali ara asy-syamsa mughayyiratan. Apa yang terjadi? Aku melihat matahari ini berubah, artinya tidak muncul-muncul redup. Fanazala Jibril alaihissalam faqala Nabi ya Jibril, apa yang terjadi? Malaikat Jibril jawab, likathrati ajnihatil malaikah, likathrati ajnihatil malaikah. Ya Rasulullah, matahari hari ini redup. Seakan-akan matahari segan untuk muncul, karena sungguh matahari itu telah dipenuhi oleh sayap-sayap para malaikat. Ono apa kok para malaikat sampai pada mudhun niki? Padahal sebelumnya niki mboten nate ngeten niki. Malaikat Jibril jawab, li anna Muawiyah mata bil Madinah al yaum. Kanjeng Nabi hari ini enten tiyang soleh yang bernama Muawiyah. Niki mboten Muawiyah bin Abi Sufyan mboten, niki Muawiyah sahabat Nabi yang lain. Sak niki kapundhut Kanjeng Nabi sehingga Allah mengirimkan 70.000 malaikat untuk ikut mensolatkannya. Saking mulyane Muawiyah niki. Ana apa? Muawiyah iku apa sing dilakoni kok sampai ngoten? Li anna Muawiyah mata bil Madinah al yaum fa ba'athallahu sab'ina alfa malakin yusalluna alaihi. Ya Rasulullah, sungguh
Muawiyah hari ini kapundhut teng Madinah. Dados Kanjeng Nabi teng Tabuk, Muawiyah teng Madinah kapundhut. Terus Allah mengutus 70.000 malaikat untuk mensolatinya. Apa derajate Muawiyah kok sampai kaya ngono? Kanjeng Nabi tangkut kila lima dzalika. Malaikat Jibril, kenapa Muawiyah begitu dimuliakan sampai 70.000 malaikat mensolatinya? Malaikat Jibril jawab, qala likathrati qiraatihi qul huwallahu ahad bil-laili wan nahar. Karena Muawiyah itu senang sekali membaca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad. Di malam hari dia membaca qul huwallahu ahad. Di siang hari membaca qul huwallahu ahad. Niki kula bahas enjing niki keranten niki dinten Jumat. Ing dalam ulan sing mulya, amalane gampang, sedaya pun apal qul huwallahu ahad. Tahlilan nggih damel qul huwallahu ahad. Ratib hadat nggih damel qul huwallahu ahad. Imam masjid, imam mushola, ba'da subuh, ba'da maghrib nggih qul huwallahu ahad. Ketinggalan ningali ngeten niki, ketoke wong Islam niku angel mlebu nerakane angel. Kok cek mlebu neraka iku sok ben rada kebacut ketoke. Qul huwallahu ahad. Muawiyah disolati 70.000 malaikat karena piyambake selalu zikir qul huwallahu ahad di siang dan harinya. Kemudian fi masyihi wa qiyamihi wa qu'udihi, piyambake nalikane arep ngapan turu nggih qul huwallahu ahad. Nalikane mlaku-mlaku qul huwallahu ahad. Nalikane teng perjalanan qul huwallahu ahad. Nah ibu-ibu mboten teng perjalanan nggih nalikane masak qul huwallahu ahad. Iris-iris lombok qul huwallahu ahad. Nguleg brambang qul huwallahu ahad. Maka ketika panjenengan kapundhut dimulyakno Allah, disolati 70.000 malaikat. Allahumma amin. Ing dalem lakune, ing dalem ngadeke, ing dalem lungguhe, wadhahiban ing dalem lungane, wajaian ing dalem tekane, wa ala kulli halin. Dan di setiap ada kesempatan Muawiyah niki selalu berzikir qul huwallahu ahad. Sampai malaikat Jibril niki nawani Rasulullah, nek para malaikat padha mulyakno Muawiyah kaya ngono malaikat Jibril, umpama aku pengen mulyakno nderek nyolati sediluk-sediluk saged napa mboten? Saged ya Rasulullah, saged. Terus jere wong biyen ana ilmu lempit bumi. Kanjeng Nabi ditawani kali malaikat Jibril, nek jenengan kersa monggo. Maka bumi ini akan dijadikan menjadi sangat dekat sekali. Sing asale perjalanan antara Tabuk dengan Madinah niki diperlukan beberapa bulan, diperlukan beberapa waktu. Panjenengan nek kepengin nyolati monggo, akan kita buat. Terus malaikat Jibril akan dibuat oleh Allah bumi niki menjadi sempit dan jenengan cepet saged ngriko. Akhirnya para sahabat yang ada di Madinah niki kaget rawuhipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi dari perang Tabuk kok tiba-tiba rawuh menghadiri jenazahnya Muawiyah. Saking mulyane keutamaane qul huwallahu ahad. Lane kula jenengan nek kepingin mulya kaya mulyane Muawiyah niki kula jenengan saged istiqomah mulazamah saged nderekaken qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Terus riwayat yang kedua tuh sebab turune qul huwallahu ahad niki sing pertama dek wau wong-wong kafir Mekah niku sami tanglet pangeranmu iku saka apa Muhammad. Riwayat yang kedua niki dipun critakaken lamma kharaja muhajiran ilal Madinah ijtama akufaru Makkah ala babi darin nadwah. Ketika Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki akan bergegas keluar dari Mekah untuk menuju Madinah. Niki wong-wong kafir niki sami kempal teng Darun Nadwah. Darun Nadwah ini cara sakniki ini mbali desa, mbali pertemuan. Tapi pertemuannya wong-wong kafir.
Ngrembug nopo? Ngrembug wahia fi sikkati Abi Jahlin alaihi laknah. Mereka berkumpul yang di situ dipimpin oleh Abu Jahal, neng kirisa Abu Jahal alaihi laknah. Wa qalu man yarudda Muhammadan ilaina aw ra'sahu yuktihi mi'atan naqatin hamra asauda al-hadaqah. Tengriku teng bale pertemuan iku tiang-tiang kafir sami sepakat sapa sing iso mbalekno Muhammad ning Mekah utawa ora iso mbalekno Muhammad tapi cukup kepala Muhammad mawon, sirahe Muhammad mawon, diijoli 100 unta sing rupane abang ireng sing melenge ireng. Dadi unta terbaik cara kene ngono, wedhus sing matane ireng, awake putih, sikile ireng, niku wedhus sing paling apik rupane. Siapa yang bisa membunuh Muhammad diopahi 100 unta. Wa mi'ata jariyatin rumiyatin, dan akan diberi 100 jariyah budak sing bangsa Rum, sing bangsa Eropa, bangsa Rum. Wa mi'ata farosin arabiyatin, dan akan dikasih 100 kuda Arab. Jadi opahe kathah. Sapa sing iso mejahi Kanjeng Nabi Muhammad utawa ora balekno tapi ngetok sirahe Kanjeng Nabi Muhammad, monggo dikai hadiah 100 unta sing apik, 100 budak wanita, 100 kuda Arab. Akhirnya tiang-tiang sami sasembara. Faqoma rajulun yuqalu lahu Suraqah ibnu Malik. Kemudian berdirilah seorang Suraqah bin Malik. Bapak Ibu, nek cara teng tareh-tareh Suraqah niki punya kekuatan, gampangane ahli bela diri, wong sitok iso direbut wong 10. Wong 10 musuh Suraqah setunggal niku sing sedasa kalah. Akhirnya Suraqah niki dengan bangganya berdiri dan mengatakan, ana arudduhu ilaikum. Suraqah mengatakan, ana arudduhu ilaikum, aku saja yang akan mengembalikan Muhammad kepada kalian. Aku sing ngasih balekno Muhammad ning ngene sampeyan. Akhirnya mereka fadhamminu lahu hadhil amwal. Wong-wong kafir sing dengeran wah niku wis ngene bae. Saiki Suraqah wis siap balekno Muhammad. Suraqah wis siap mejahi Muhammad. Terus sekarang kita donasi urunan. Piye carane iso nglumpukno 100 unta, 100 jariyah, 100 kuda. Akhirnya mereka berbondong-bondong nglumpukno duwite. Bareng nglumpukno digote fa kharaja khalfahu wa adrakan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Akhir Suraqah niki Bapak Ibu nggawa kendaraane balap sehingga nyusul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bareng ketemu Kanjeng Nabi, fasalla saifahu liyaqtulahu. Akhirnya Suraqah niki menghunus pedangnya. Untuk apa? Untuk segera membunuh Rasulullah. Buwareng ngoten fanazala Jibril alaihi salam. Suraqah niki pun napa menghunuskan pedangnya, jabut pedangnya, malaikat Jibril mudun. Matur dhateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, innallaha sakharal arda li amrika. Kanjeng Nabi, neng gurine sampean niku ana Suraqah sing arep mejahi panjenengan. Niki pedang sudah dihunus. Hari ini bumi diserahno sampean Kanjeng Nabi, diserahkan panjenengan nurut kalih perintah panjenengan. Akhirnya faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ardu khudhihi. Rasulullah memerintahkan kepada bumi, wahai bumi, ambillah Suraqah, cekelen Suraqah. Akhirnya patasaffala farasahu fil ardi ila rukbati. Maka tiba-tiba kudanya Suraqah ini terjatuh karena sikile jarane Suraqah niki ambles ning bumi sampai teko dengkule. Faqala ya Rasulullah la af'alu al-aman. Akhirnya Suraqah niki geblak, jarane niki mboten saged ngadeg. Suraqah niki ndep-ndep dateng Kanjeng Nabi, ya Rasulullah al-aman. Mboten Kanjeng Nabi, kula mboten nglampahi malih. Al-aman, mboten kula mboten nglampahi malih ya Rasulullah. Akhirnya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa anjahullah bidu'aihi alaihi salatu wassalam. Akhirnya dengan doanya Rasulullah niki
Sikil jarane niki saged obah malih. Saged diangkat malih, jarane greges malih, Surakoh greges malih. Gusti Allah nyelametno Surakoh dengan doanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fasaro saatan. Surakoh akhirnya saged nglampah, jarane saged nglampah. Niki etok-etok nglembo Kanjeng Nabi. Aku saiki wis bebas, iki kesempatanku mateni Muhammad supaya oleh 100 unta, 100 jaran, 100 jariah. Akhirnya Surakoh niki mboten kapok, mendhet napa? Pedange malih, summa salla saifahu wa arada qatlahu. Surakoh niki maju buwanter pengin mateni Kanjeng Nabi, nubruk Kanjeng Nabi ngangge pedange. Fatafassala farasahu fil ardi hatta akhadatul ardu ila surratihi. Akhirnya jarane Surakoh niki ambles mboten namung sikile sampai sak wetenge. Surakoh terpelanting mboten saged napa-napa. Akhirnya faqala al aman ya Rasulullah la af'alu ba'daha syai'an. Rasul kula nyuwun sepuro al aman, kula nyuwun aman, kula nyuwun aman. Bapak Ibu umpama sampean sing dadi Kanjeng Nabi roh arep dipejahi terus wonge gletak ning ngarepe sampean, wonge bapak nggih, Pak. Langsung dipejahi. Niku jenengan. Kanjeng Nabi mboten ningali Surakoh nyuwun ngapura al-aman, minta keamanan ya Rasulullah, minta keamanan ya Rasulullah. Didongakne kalih Kanjeng Nabi, jarane saged gregah-gregah malih. Fada'a Rasulullah fa anjahullahu taala. Allah menyelamatkan Surakoh. Fanazala an farasihi. Akhirnya Kanjeng Nabi niki temurun saka jarane. Sinten Surakoh niki ngudun saka jarane madhep dhateng Rasulullah. Wa qala ya Rasulullah, akhbirni an ilahika haitsu kanat lahu qudratan azimatan mithla hadhihi. Surakoh tanglet Kanjeng Nabi niki Surakoh pun DP ibaratnya Kanjeng Nabi niki ngadeg, Surakoh niki pun teng andhape. Ya Rasulullah, mbok kula niki dipen paringi pirsa. Tolong beritahu aku ya Rasulullah, Tuhan yang menyelamatkan kamu itu dari apa ya Rasulullah? Pangeran ingkang nyelametake panjenengan niku bakale saka apa ya Rasulullah? Kok saged gadah kekuasaan iso nyepit jaran sikil, iso sampai wetenge, niku pangeran saka apa? Aminadz dzahab, aminal fiddah. Pangerane panjenengan niku saka emas apa saka perak? Akhirnya panakasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam rasahu sakitan. Akhirnya Rasulullah niki ndingkluk, wajahnya ndingkluk, sirai Kanjeng Nabi ndingkluk. Malaikat Jibril akhirnya turun wa qala ya Muhammad qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Inilah sebab turunnya surat Al-Ikhlas, surat ingkang saged nglametaken kula panjenengan sedaya saking pekiwuhe kiamat, sakratul maut, syada'idid dunya wal akhirah. Allahumma amin. Wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqra'u surat al-Ikhlas ma'al muawwidhatain wa yanfatu ala yadayhi wa yamsahu bihi ma'ala jasadi indan naum. Nek surat al-Ikhlas niku saged nyelametaken pekewuh akhirat, pekewuh donya. Sakratul maut, pekewuh kiamat. Nek surat muawwidhatain niku qul a'udzu birabbil falaq, kalih qul a'udzu birabbin nas. Niku sebab turunnya ayat itu, surat itu nalikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disihir oleh orang Yahudi. Bareng disihir, dua malaikat turun memberitahu Rasulullah, ya Rasulullah, bahwa di sumur itu ada seorang sihir, tukang sihirnya Yahudi menancapkan sesuatu di sumur itu. Ambillah dan bacalah qul a'udzu birabbil falaq. Terus karo qul a'udzu birabbin nas. Jadi mulane surat muawwidzatain iki diarani muawwidzatan. Falak nas niku diarani muawwidzatain soale surat penjagaan dari segala macam sihir tenun sak piturute. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku maca surat Al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq, nas,
Terus piyambake niku yang futu ala yadaihi. Bakdo maos niku terus nyebul teng kedua tangannya. Kemudian wayamsaku bihima ala jasati indan naum. Nalikane Kanjeng Nabi arep tilem, ajenge tilem, Kanjeng Nabi niku maca kulhu falak nas disebulno epek-epeke, kemudian diratakan seluruh tubuhnya. Niku tasik sehat. Wa idza kana waja'an ya'muru bidzalika. Ketika Rasulullah sakit, Rasulullah meminta tolong kepada kerabatnya untuk membacakannya. Jadi kula jenengan menawi sakit njaluk tulung bojone anake cung, aku wacakno kul huwallahu ahad, falak nas, terus sebulno tanganmu, usap-usapno awakku. Dan ini dilakukan oleh Rasulullah. Niki cara sakniki diarani napa niki? Nyuwuk. Jumat ngaji subuh ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala ba'dul ulama, sebagian ulama berkata, wa man wadhaba ala qiraatiha nala kulla khairin wa amina min kulli syarrin fid dunya wal akhirah. Sebagian ulama berpendapat barang siapa istiqomah muwadhabah nyelalokke maca qul huwallahu ahad, falak, nas, mongko tiyang punika akan selamat memperoleh semua kebaikan dan selamat dari seluruh keburukan di dunia dan akhirat. Allahumma amin. Makanya ulama-ulama kulon jenengan niku masya Allah saking ngopenine umat ngerti-ngerti kulon jenengan tahlilan nggih pun kulhu falak nas, ngerti-ngerti bakda subuh bakda apa maghrib pun kulhu falak nas, ngerti-ngerti kulon jenengan nek enten napa mawon mesti kulhu falak nas. Ternyata fadilahnya luar biasa. Kados ngoten niku fadilahipun kul huwallahu ahad kalih nas falak lan sak piturute. Bismillahirrahmanirrahim. Bahkan dipun ceritakan Bapak Ibu, lama usriya bi ilas samai ra'aitu al-arsya ala 360 wa sittina alfa ruknin. Rasulullah menceritakan ketika aku di Isra Mi'rajkan, aku melihat ars yang di situ ada 360.000 soko niku napa? Cagak. Dadi cagake ars ana 360.000 cagak. Mboten sah dibayangke. Satu rukun ke rukun yang lain minar rukni ila rukni masiratun salatumi'ati alfi sanatin. Setiap tiang satu dengan tiang yang lain itu membutuhkan perjalanan 300.000 tahun. 300.000 tahun niku cagak niki kali cagak niki ars. Setiap di bawahnya rukun itu ada 12.000 oro-oro. Setiap oro-oro antarane etan karo kulon niku jarake itu 80.000 malaikat yang membaca qul huwallahu ahad. Bapak Ibu, Rasulullah ketika Mi'raj niku diperlihatkan ars. Sing ars niku enten 360.000 cagak. Antara cagak siji karo liyane niku butuh perjalanan sekian ratus ribu tahun. Antara etan karo kulon itu dipenuhi oleh malaikat yang seluruh malaikat itu membaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Pun qul huwallahu ahad. Katakan Muhammad, Allah itu satu esa. Allahus samad, Gusti Allah niku nggone gegantungan kabeh makhluk. Semua membutuhkan Allah. Lam yalid wa lam yulad. Gusti Allah niku mboten nglahirke dan tidak dilahirkan. Tidak ada apapun sebelum dan sesudahnya Allah. Makanya enten satu hadis dari Rasulullah, nalikane kula jenengan sedaya ngalami kesulitan urip ing dalem donya, kula jenengan sedaya saged zikir tauhid la ilaha illallah qabla kulli ahadin. La ilaha illallah ba'da kulli ahadin. Tidak ada Tuhan selain Allah sebelum sesuatu dan tidak ada Tuhan selain Allah setelah sesuatu. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
dan bagi Allah tidak ada sesuatu pun yang bisa menyerupai Allah. Jadi Gusti Allah niku mboten kaya apa-apa, ora ana barang siji sing serupa kali Gusti Allah. Niki nek cara tauhid mukhalafatul lil hawadisi. Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ugi dawuh, "Man qara'a suratal ikhlasi fi maradihi alladzi yamutu fihi lam yantanna fi qabrihi." Sinten tiyang ingkang gerah terus gerah niku nyebabaken kapundhute piyambake. Terus piyambake membaca kul huwallahu ahad. Aku ki lara. Ketoke laraku iki nyebabno aku mati. Wes gebut mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Siapa yang membaca surat Al-Ikhlas di dalam sakitnya yang menyebabkan kematiannya, maka baginya tidak akan pernah busuk di dalam kuburnya. Jasadnya utuh, ora basin. Wa amina min daifil qabri, wa amina min daikil qabri, dan dia akan selamat dari rupeke kubur. Kubur sing ketoke namung 1,5 meter. Niku bagi tiyang ingkang mulazamah kul huwallahu ahad, kuwampang niku benjing kubur kula jenengan sedaya dijembarne kalih Allah. Allahumma amin. Wa hamalatul malaikah wa hamalatul malaikatu bi ajnihatihim hatta yajuzu bihi minas sirati ilal jannah. Dan besok orang yang sebelum meninggalnya membaca surat Al-Ikhlas kul huwallahu ahad, itu besok melewati sirat dibawa oleh malaikat, sehingga dia tidak merasakan melewati sirat itu sampai menuju ke surga. Allahumma amin. Keterangan-keterangan ini diambil dari Tadhkiratul Qurtubi, diambil dari Tadhkirahnya Imam Qurtubi. Keranten ampun ngantos kula jenengan sedaya niku merasa jauh dari rahmatnya Allah. Ternyata Gusti Allah nek ngridhoi kula jenengan, wis to apal kul huwallahu ahad, dimulazamahno, ditetepno, insyaallah kula jenengan sedaya dislametno sangka sakratul maut. Allahumma digampangno husnul khotimah. Allahumma amin. Selamat di alam kuburnya dan besok dari kiamat dimasukkan ke dalam surganya. Allahumma al-Fatihah. Demikian tadi sahabat Pandawa TV, siraman rohani yang telah kita dengar bersama, mudah-mudahan bermanfaat dan menambah keimanan dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya kira di Nasyaratul Mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.